Mbak Retno. Ning gone bahasa mijem, Mbak. Kowe iki ngopo? Oh, aku arep pengajian. Hayo. Oh lah Zo, tak midun ndak rasopan. Zo. Ora lho. Aku ki arep pengajian nganggo seragam anyar Nesya. Oh, lah. Oh, bahasa mijem ning endi? Oh lah Zo, ya wis, kandhanono. Iki sing seragam hadroe wis diputuske wingi sing tenggo tanggal 28 sing iki arep tak nganu sik. Tak duduhke anu Bu Bambang urung duwe soalnya. Nah iki lho. Nah iki bae. Iki sing saiki tak nggo pengajian, wis do ngerti rong pengajian sesuk sing Minggu nganggone iki. Nek sing hadro nganggone kelno sik. Tas larang-larang jeglok ya to sik repot banget duduhke ya to deloken. Nah iki nganggone. Nah, iki sing Nesmo sing sesuk dienggo seragaman hadro. Hayo. Nek saiki aku arep nganggo Nesya wae, Mbak. Ndek Olive Hijab ya rada gedhe ukurane. Nek sing nggo pengajian ya patute ngene iki. Heeh, ya. Nesya, nek pengen tuku enek wernane akeh banget, Mbak. Tuku wo. Nggo pengajian penak sesuk. Ayo ya wis. Aku mau ngandani kuwi Nesmo sing dienggo sesuk tanggal hadroe tanggal 26. Aku mau ngomong tanggal piro lali to. Yo. Yo, ya wis. Yo. Ngono kuwi lho. Dikandani seragam sok klerak-kleru. Lah iki sakjane lek tuku ya sak nggone Olive Hijab kabeh. Iki Nesya. Ya to iki sing ukurane gedhe. Sing iki Nesmot wis ngerti to motife gur garik sethithik. Kowe iki mendino ngerti ora ndak njupuk-njupuk mangsaku. Ngaliyo aku arep ngajian aku arepan.